Wilujeng dalu Bulimbo. Selamat malam. Lho, angel lho. Kene Jawa kono bahasa Indonesia. Lawe apa soke? Dajal Indonesia. Selamat malam Bulimbo. Good night. Tuh, bosone Papua dik ditokne. Ngawur Inggris. Inggris. Ya selamat bengi lah, selamat bengi. Selamat malam, malam hari ini bisa berjumpa dan berkumpul di sini di rumahnya Bapak atau Kewan, Dono. Ki. Hah? Kiwan. Nek dalang mesti gawe Ki Dek. Pamane Rudi Gareng, pamane Badrus Ki Badrus. Pemane Pak Wan Kewan. Kiwan. Ki apa ke to? Ki ora ke ora. Nek kono Kewan terus aku apa? Aku adike. Berarti aku ya bangsane munyuk no. Lho malah ngaku. Lah. Nyapa kok padahal ora omong lho kene malah ngaku. Aku kan berperasaan. Lah iya ngene lho ora usah di ngaku, ora usah sampean meneng ae lho. Menurut sampean ngonoan ya wis meneng ae ngono lho. Ora usah ngaku, wong wis paham. Paham lah sampean ancene keluargane ngono kuwi. Lah wong nyatane wong kowe ya tak anggap adikku dhewe. Nggih. Kowe gelem tak pek adik? Nggih. Berarti kowe adike munyuk kan ngono. Ya kancane kowe berarti. Ngene lho. Aku berarti apa? Aku apa? Lah kowe adike munyuk. Berarti aku adikmu nyok. Iya. Padha. Apa? Ae dhewe seduluran wis sampean tak anggap kakangku dhewe. Ya wis suwe to goblokmu lho. Lah iya. Gelem, Pak. Apa? Gelem dadi kakangku. Lo gelem. Oh, berarti ya kakange munyuk ya. Tunggalane kae. Halo. Yes berarti wong delok munyuk lah. Lah, iya ngono lah. Masaku. Nuwun sewu, Bos. Iki kula diwanti-wanti kalih Pak Wandono. Pripun? Enek titipan, Pak. Apa? Heeh. Oh alah kanggo kanca-kanca ta. Monggo. Iya dianut to jenenge amanah lho, Dik. Nggih. Wong jenenge amanah. Monggo. Jenenge amanah itu harus disampaikan. Masalahnya nek gak disampaikan kalau mangsane wong wingko dosa neng konone ditagih aku ora to Dik aku ora mosok ya matur nuwun lho Dik Pak Wandono matur nuwun sangat munggah urung bar urung ngantek medun wis dikeki amplop ya alhamdulillah kena nggo tuku bensin lah iya no kudune bukaan no luar biasa waduh lah kok wis korenek to penggaweane urung rampung wis diwehi apa wis diwehi amplop ki aduh korenek apa-apane to ora enak isine lho kon ngiseni kon jenengi dhewe-dhewe engko dilebokne ning kotak engko tak so amplop pisan rumahku ngomongnya becek ngono kok aku diwanti rumangsamu lha kowe ora ngerti pengumuman bengi iki apa ya nek pengumuman to Pak khusus seniman yoga dalang sinden dalu punika Pak Wan gak nampa amplop alhamdulillah sing nampani sing wedok dadi Pak Wan ngene bolo Pak Wan kali kula niku plek lah ya plek terus masaku lah niki kula di tumbasne ngatenan tumbasne dengkulmu kuwi nek aku mawan mau ora iso ngaku-ngaku wong sugih nek kupluk kok diaku-aku gak iso ora iso kuwi tak gawan momen ketetat ukurane lho pas karo aku Bos jajal gaenen percil sampean go percil lah lho ukurane pas ora pas dadi awe dhewe nek omong kaya ya penak to ya pas no lho ya pas rupamu malah kaya maesan dadi ora bener ora ngono niki kupluke percil niki kupluk mboten sembarang kupluk awit niki kupluk paringane sesepuh kula nyekseni piyambak bar mulih kok Samarinda ya Dik iya Pak ngene lho ben ngene bar mulih kok Samarinda medun saka pesawat terus kopiah kupluk sitok niki dituku 50 yuta gak dikekne lho berarti termasuk ajaib ora ajaib apa gak dituku sandase ya tak tapuk lambemu tenan kowe lah kok wong Samarinda nuku ndase percil arep dingge apa rencana arek dinggo cetik geni dadi ono kan angel nyapa kok guyu kowe ngenyak aku kowe modelmu kan bas-basane kan kaya pentol korek lho ki mangsamu apa mung kupluk tok niki lah ya ampun asli apa palsu iki alah tak bacok cengelmu tenan kowe kok iki nuwun sewu iki kupluk serbaguna lho Bos iki Bos maksude lho iki kupluk mandak kupluk kok serbaguna Pak Wanto malah luwih dhuwur lah Pak Wanto karo iki sik dhuwur fungsine weruh nyapa apa nggo ndelikno jajan dadi mboten ora ngono Pak ora ngono wong kupluk nggih kupluk niku rena-rena lho Bos maksude lah umpamane nggih kupluk umpamane kupluk iki awake dhewe madhep sapa sik
Umpamane arep jagong, Jagong. becek, buah kaya ngene iki. Buah, rada dilincipne mengarep mlakune ngene. masalahe arep buwuh mlebu nggone wong ewo. Lah nek tuwuh Metu nggone wong ewo. lah nek tumut untumu dimut. Lah gak seneng aku ning ngono ya nggone kancane banyol barang nyapet to kok iso. Ora pengen banyol ket mau. Niki lho, iki lho. Lah umpamane arep buah. Arep buwuh. Lah umpamane apa neh, Pak? Kowe tekan apa neh? Umpamane arek salat Ngene. batuke diketokne. Bathuke diketokne sebab lak wudu iki mesti ning kenekan iki, Bos. Meneki rambut. Lah ning kene lho, ngene gak kenek lho. Iso. Kuwi nek arep salat. Arep salat. Nek teko Bakul sate bakul mamane. sate ndandake kupluke ngene. Oh, Rada dianjangne sebab karo kipas. Oh iya kok yo mati. Lek wong genduren, wong genduren. Niku sami kalih wong apa Becek. padha sak ngene. Rada dijokne rada munggah sithik. Mripate rada melok katut. ngono. Sebab Masalahe kanggo nyawang kahanan sing ning kono enek ambengan, enek berkat, enek pinunggalane. Oh nyawang ingkung. nah ngene lho. Bisa. Lah nek kupluke wong kalah njiki. Lah kalah jiki kupluke ngene, Pak. Wis santai sih. Lah kamu umpamane nggae kupluk, nggih kupluk umpamane ludrukan iso ora, Pak? Ya iso ta. Mbok contone. Umpamane ludrukan, wong ludrukan lak nggae kupluk mesti piye? Kualik goblok. Kuwi piye to kok terus bolongane iki lho lebok. Lah kula nuwun sewu, nek Hanya mau apa? pamer-pameran gawe kupluk nek percil rene apa-apane to Lah, karo kok iso? aku. Lah, kok Kowe iso? apa iso we gawe kupluk miring? Ya iso. Jajal ndang. Gawe kupluk miring apa iso? Iki Menceng. Kuwi jenenge menceng cah goblok kowe. ngene. Menceng. Ora iso. Ngene. Anggite ye. Kokek ta, kokek. Ngene. Menceng kuwi. Ngene piye ngebas? Oh ya menceng sak Menceng. pikirane. Lah lak miringi piye? Gawe kupluk miring iso ora? Gak iso. Ngene lho gawe kupluk miring. Piye, Pak? Nah. Carane, Pak? Contone, Pak. Loh. Gaene piye iso miring? Lah iku kupluke miring lho. Sapa sing ngomong nganggo gawe kupluk miring kok iso? Wong ngono ta? Bagaimana? Yuda goblok yuda iki. Lah kaya ngono miring. Gak seneng aku suwe-suwe aku. Lah aja ngono, Pak, kowe karo kancane. Wong kopiah awake dhewe. Kopiahe Kang Garengnya, Kak. Rumah saku ki mau kapakne. Ora tak apa-apa. Ini serbet ki mau. Lho, Ora, kecil kok sumpah. sembarangan karo kupluk kuwi kok sembarangan rumangsaku. Anggitmu, iki anggitmu kupluk apa jajali? Kupluk Madura. Kupluk Malang. Waduh kebanteran, iki kupluk biasa, bener. Ora enek. Ora enek apa-apa iki mek kupluk. Terus sangare lho nggo endi? ora enek iki mek kupluk biasa. Lah ngono lek ngomong kancane ngantek wedi. Lho lah iki lek tuku 150 kok gene Pak Wanto, ngono. Oh, Pak Wanto. Aku wong papat wis perjanjian kok kapan-kapan aku kembaran. Ha, sing Pak Wanto karo Mas Badrus sih kembaran, lembu Kembaran. Iso Suro. Nggih. Nah aku karo Pak Tokeong yo nggae kopiah iki padha. Iya, iya. Kembaran jenenge Bancak Doyok. Lah jenengan bancake Pak Tokeong doyoke. Nah ngono lho. Pak iki alhamdulillah Ya. sowan ning gone Mas Wanto. Sunatan. Dalam rangka nyunatne Kitanan Raditya Seblak Pambira Jagat iki ponak aku putra mbarepe Mas Wandono. Dongakno do. Dungane, Pak. Ngono dadak maca. Apa iso maca ta kok iki? sapa? Kowe iki apa iso maca? Lah alah kok rumangsane kok ngleh ngenyek lho sak. Lah ngono kok dadak maca lho iki ning kaotan ngene mau rapal. Lah nek ra diwaca ngono nek salah. Kok kelaru. Lah salah karek ngeping to, wong nyatane penak-penakan. Ya wis ora tak waca. Lah. Gene Pak Wandono nyunatne anake. Lho, hei. Oh ya ora. Ya jenenge iki lho. Ewo karo sing wedok. Pak, Jenenge tentrem. kowe sik to lho. Alamate sing cetha. Alamate ya kene iki wis tekan kene masuk garuh. Oh, sik to, kowe iki ora apal to? Ora apa lah maca salah, ora maca Ya salah. maca, oleh dimaca. Percil Maca iki. Dik. Percil iki ndelok lap ngene wis apal. Lap ngene macane kaya Superman dek wis komplit ngono tok Puji syukur. Masa adikmu rawan kecelakaan. Syukur iki. Rawan kecelakaan. Kuwi wis kunongkok ya. Aku njaluk tulung, Pak. Pak Kasta. Pirang tahen. Enek kejadian apa to? Aduh, pirang tahun. Kok kowe muni taune taen iki tak. Lah ora piye wong lara ora karo-karoan. Dulurmu enek sing sedih. Kepaten. Aku njaluk. Lara. Sesuk aja ngengin aneh ya. Nyapo. Sikilku mbok itek iki lho. Krek tenan.
pirang tahun lah aku didek kayak sikilku. Ya kowe duwe hobi ya di. Taidek dhewe. Aku sampai ngene-ngene. Buanyole meweksa, Dik. Pokoke diceklek ngono butuhe iki. Aku wis ngene-ngene tak idek aku. Iki lho, Mas Radityo. Ya ta, Bas? Raditya. Kowe aja ngegete dhehem ning ngono. Oh, muncrat rene anake Lucy. Oh, calon Bupati Rembang. Tangerang lho. Raden Mas Jandu. Nggih, semerap. Wilmuno. Nggih. Wilmuno. Ditungakne, Bos. Tungakno piye Raditya. Muga-muga dadi putra sing piguna, tumrap nusa lan bangsa, bisa taruna ngungkuli bapa, mikul dhuwur mendhep jero asmane wong sepuh, bisa mrot asmane sing sepuh. Ngono kuwi. Dadi bocah sing pinter. Nggih. Sepuh-sepuh sing diprodo. Heeh. Nek senom dibacok. Oh iya, nek Mas yo kabeh iki lho didongake wong tuane. Bocah sing saleh, bocah sing piguna. Pinter bangku pamulangan. Karire ya sukses. Bisa ngungkuli bapake. Bapake wong hebat, guru, latih apa wae sinden jebolan Pak Wandono metu mesti meteng. Anu gak mesti metu, mesti laris tanggapane. Sebab melok mesti ya atine tentrem. Ning ku nang latih Waranggono apa gelem ning omah? Ora gelem. Sewakne hotel kok. Sapa? Carane piye? Pawan? Nek ora. Lah, wong aku yo melok. Maksudnya iki disewakne hotel ning kono ki gawe Ben aula. sepi. Ben sepi. Maksudnya ben latihan ning kono ben ora keregetan marang anu. Iki mulakno kanca-kanca seni padha kepareng rawuh. Komplit. Kanca sing duwe gawe lak seniman. Kanca-kanca seniman rawuh dalu punika. Padha rawuh kanca sinden padha rawuh. Nggih. Ya adik-adikku ya termasuk anak-anak ya kena. Kanca-kanca ledek, nggih rawuh kanca-kanca ledek. Kok ledek piye to? Pandak. Kepada tanda yang terhormat lho Pak. Dimohon keturunannya. Rumah saku. Niki komplit. Iki mumpung ana sinden. Ngarep-ngarep iki sinden masa. Ora izin ya saya. Ora izin ya. Ora izin lho bedonan. Mosok kancane tanggapan kok ndelok. Ora izin. Lah kowe didelok kok ya ora izin. Iya Pak, iya Dik ora izin. Awak dhewe iki nyumbang petanggapan Dik. Lho, aku ya ora ngerti urusane ra roh aku. Mamane sing telepon kono aku kok. Nek awakmu niate saka omah arep apa? Ya aku ya buwuh karo tanggapan. Iya. Nah aku gak aku. Iya Pak. Tanggapan karo arep nagih. Lho, lagi apa kowe? Lah becek umume pira paling gedene 100 200. Heeh. Lah Mas Wani utang aku 500 lho. Ora kengko wonge nyusuki aku 300. Oh sek to iya lah pisan Mas. Aku tak lho ya ngono kuwi Bas. Aku karo Pak Yudo prinsipe ngono aku. Apa-apa dipokne mangan 200 awak dhewe sego ya iwak ya sing akeh. Ya pedhot. Lah aku becek tak deloke. Lah piye? Lho sing digawe iki nom apa tuwek? Lah nek nom. Lah lek nom dandake 300 aku gak apa-apa. Tuwek selawe. Lah nyang apa? Alah kakean 10 ae wis. 10 gak apa-apa. Lah nyang kok titik nyang apa? Ya aku lagi aku duwe gawe nutut umure. Lah ra nutut lah balik basa ya Pak ya. Iya ta. Wong urip itu harus perhitungan. Oh tak dongakne nek kowe ndek gawe sok sing becek bangsa arwah. Bocah kok ora genah. Ya ora masalah arwah teko gak masalah, Dik. Jaluki nomor togel to. Iya no. Bledos no malah. Lah iki kowe tontonan nggawa tuntunan lho. Nyapa? Lah kok ngomongke togel iki nyang apa? Lah lek kula ngomong dadi pengepul kowe. Senes. Kowe sok udu kowe. Ora tau aku tuku togel. Lah kok ngomongke togel? Berarti kowe tok udu kowe. Aku kan titip. Padha. Padha ae. Apa, Dik? Tapi kan enggak dhewe to, Dik, bebas to. Omong ngono, Cil. Mbak Mega sama ya. Aku ya apa kon ngomongnya apa iki? Apa? Aku kon ngomongnya apa? Omongno Yuda kowe. Yuda ngomong apa kowe? Apa ta? Kowe ngomongnya apa kowe mu? Karo Mbak Mega. Lah yang ngomongnya apa? Sama ya. Loh, uang iki lho. Apa salah? Nah aku muni ngono. Aku dongano Pak aku Pak. Percil Kusnul Khotimah. Lah kan Islam Dik yo ngene. Arab Kusnul Khotimah ya modar kuwi. Wong kok apa kancane? Ya wis sama ya, Dik. Pak Yuda, Apa ndang pegatan ya.
Ducah kok rumah saku. Sing baku dalu mriko wujude seneng-seneng. Seneng kaya ngopo? Awake dhewe seneng gone kanca wis tetep seneng. Lho lah iya, ana Anin Arab ya. Oke. Diten Anin sing ndi, Cek? Alah Anin iki lho sing omahe Brebes iki lho. Kayak ora Anin kae Main di Gambru jenenge Hanoman. omahe Ndabru lho. Ayo. Anggite ye. Kokek to, kokek. Ngawut. Tretetetetetet. Ya iki seneng ngawur, pijet yo kentole kok. Aku kanon Pak Doh. Napa? Biasane mak-mek lho. Tahu aku. Kemresik biasane no. Anin, tangan kamu yang kanan yang mana sih? Ya biasane ngono lho, Mas. Halus banget biasane ngono. Oh alah lele. Aja angko-angko cecekono biasane. Cecekono ta. Wong biasane yo mepet ngono karo Mas. Nah, apa ta, Mas? Kono lo, rasa isin. Yang apa tuh kok malih malu ki yang apa tuh? Ayo sampe jayane. Wong enak kowe lho kok wedi to enak kowe lho. Kowe urusan karo kono ya to. Bojomu tak openi. Ya cok cengelmu tenan kowe. Ndemben rong garing nembe bacok arep bacok nah. Nyanyine apa nih? Nyanyine. Ya coba lho, kowe iki lanang apa wedok? Apa? Kowe lanang apa wedok? Lanang. Nek lanang nek bocah wedok sing ayu kaya ngene kudune mok tertarik nek jenenge wong lanang karo wong wedoke tertarik. Mok rayu. Kaya aku lho biasa. Anin sayang apa kabar? Baik. Kangen ya sama kamu aku kangen banget. Kamu rumahnya masih di Ndabru ya? Ya, di Gambru Kota. Gitu ya. Au. Bojoku melok. Alah bojo neneng omah. Apa ya? Biasa lho kaya aku lho karo bojo ya wedi. Loh. Udah ki dirungokne tenanan iki rumah saku. Aku nurut awakmu ae. Aja wedi karo bojo ada apanya, nek karo bojomu biasane piye? Umpamane Mulai saka tanggapan biasane bojomu piye? Biasa dimene. Njaluk apa? Apa ki pertama njaluk wedang. Wedang piye? Aku tak teko lho, Pak. Aku tak teko wedang. Ngudun teko mobil jebret ngono. Lah kok bojoku karo angop tangi turu. Wedange endi? Aku langsung Lah nyang apa mlayu ki nyang. Mulai saiki wedang bas aku wong tertib. lanang goblok kowe. Lah wong tertib kok Pak. Lanang senggano wedang. Mulai saiki aja ngono. Muni ngene. Wedang renek. Banyuwali iki lho kokopen. Mosok, Pak. Iya. Lah kok terus kadane piye? Usose ben rotoli ben. Bah, aku ya Bar ngombe terus apa biasanya? Kudu kendel, Jaluk mangan. kudu kendel. Njaluk mangan biasanya. Aku tang itu aku bojomu njaluk mangan. Mari ngombe wedang mesti njaluk mangan. Terus kowe terus Perintah piye lek perintah? Anak kodok ngono. Iya ya percil we, percil lan lakoda we. Mangan endi? Aku langsung, ya Dek tak. Aja mlayu. Aja mulai saiki aja. Lah terus piye? Mangan kenek meja kursi lho krokot ana. Pak enek wong ngene Pak. Alah ora masalah enak aku lho kok iso. Iya. Sopet to sing raro karo kula. Iya. Walah, kuloi awakmu to kuloi. Terus njaluk apa neh biasane? Nyapu resik-resik. Kowe ya terus budak. Aku rong turu teko nyapu barang, Pak. Aduh percil kan kaya ngono to asor banget. Sebagai wong lanang asor. Ancene ya aku untulan lho, Pak. Asor ra iso. Derajatmu iki klesreh lemah. Saiki nek kon nyapu aja gelem. Nyapu? Mah. Losor ana dhewe. Ngono Dik, ben mesti. Lah kono-kono nesu piye, Pak? Nesu ya. Silakan kamu pergi. Agustus Januari. Putus enggak putus hari ini. Ngono ya. Kudu kendel ngono. Kudu kendel. Dunia tidak selebar Kathok kolor. daun kelar. Iya daun. Ono nih. Aja wedi. Oke. Wes. Aku di belakangmu Iya, sayang. Pak. Siap, Pak. Anin, Ya. tangan kamu sebelah engko nesu, Pak. Alah enek aku lho. Wong enek aku wedimu lho. Calanang kok wedi karo wong Wedi wedok enek lho. aku apal pura. Apal? Padune kok apal. Apal. Aku tak catet nih. Nomor 1. Nek wayah padu wacanen. Oli lah kokopen. Ya. Meja kursi lah kerokotono. Nomor 3 apa, Pak? Losor ana dhewe. Losor ana dhewe. Oh alah, Nduk. Rama kering. Rama geri Nyeklekno kapit. ora nyegeri ra ndek duit Yo kowe kuwi. Iya. Aja wedi. Iya. Tangan kamu lu sebelah kiri mana, sayang? Mulai bagus. Yo ngono Dik, yo ngono kuwi. Matur nuwun lho Mas Sengkuni.
tak warai ro Iya, warai iya. mah aku sega aku mah marai aku mah marai Warono. mah marai aku Warono Pak. ngombolane combe gak Marono do mesakne dituntun kancane iki lagi asor derajate uripe. angel-angel kandhane dik Eman Pak, gak apa-apa ya? alah percil enek aku ae lho nyapet to wedi barang Musik kendel. Eman Aku ki bojoku enek jawili limbuk ngene kendel kok. biasa Pak Rudi lho wonge sama Jawili lusi ngene lho. bebas Pak Rudi wonge kendel ra kaya kowe Ora kaya sampean. alah Aku ki bojoku enek nyogrok irungmu e kendel kok. kendel biasa Mbak Mega wonge ya manut ya Mbak Mega ya samawa ya Kowe batinmu ndongakne samawane jane iki dilomprongke ora. Lah dadi sombre. Sengkuni. Riko Hangsun Eman ayo percil ayo percil ayo percil ayo percil ayo percil Boleh copot? tak dukung ngekei semangat Dukung apa? ngekei semangat kowe wi Ya wis. Numpang dhewe Nin. Lho kok wis dimotane barang tak to. warai kaya ngono Diwarai kaya ngono kowe iki mentalmu kudu mental baja. dodo dibuka tunjukkanlah pelanangan Hei, kelelakian jiwane kelelakian. jiwa kelelakian Beb. jual mahal madep rono jual mahal Aku warono lho Pak. iya wis ta nomor 1 lho ya Kokopen. catetne kok piye Ora lah kokopen krokotono Dlasarana goblok. iya telutok kuwi lho Iya. telutok kuwi wis Alah wedi apal aku. aku tak catetne bro Apa ngono? A, B, C. Ya saja nek perang dunia kedua. Nggih, Pak. Cil. Apa nak? Betul, Pak, ya? wis Betul, Pak, ya? mangahe nek aku lho Dik apa lah wong wedok enak apane Oke. alah polowan iki lho 35 Ya. Polowan apa to? Polowan. Polone ndasmu yo piye? aku senenge muni polo Percil. Dalam. Piye, Mbak? percil sing gagah Piye? wong lanang kok ingkrih Degek to, degek. degek sikil begagah mlaku etek-etek Tak itek cengelmu tenan kowe. Iki ora mbanyol. ora kene lho aja wedi Ditinggal wong wedok ning ngisor kok tingkahmu koyo ngono. alah oli lho kokopen urung mulai goblok lah aku ora roe ben se urung Ngentenono takon. percil wangel kandhan-kandhane tak catetne we Kulo lak tak kopi ta Pak Pehara. nek njaluk ngombe Oh, lagi alah. mulai cah Ali, ya. bocah ki angel Apa? kadane Wong wedok teko kiri wayahe yo disambut, sak ora-orane dikeki ngombe. Tas teko kene mengaku lak yo ngelak. Ngombe. mulai rada arep Wedang kopi renek ke lho, oli. Kokopen. ya ngono wong lanang ya ngono Pak, aku dunyane apa-apa. Tidak bisa. alah kamu itu apaan Apaan lo? jangan pegang diriku aku sudah ternoda Ampun Mbak Biu sudah udah. kalau kamu memegang aku kamu najis mugolado Ya. Seperti cakepnya Pak Yudo. ngomong dhewe Najis mukul aja. Terus kok ora enek, tak kon jebokne ngombe ora enek kowe kok malah demok-demokan karo cah wedok liya. Rumangsamu apa rumangsamu? Lah aku mau. ya ampun percil ya ampun gak seneng aku ya ampun gagah Bane kapok. Ngalah iki ra wani. alah apa wani dek alah Ngalah diceluk langsung. iki paling diapalno dicatet ngarep dhewe apa oli kokopen ya capane nggo sinau padu dek Belum tahu dia wis ben.
Apa? Mangan nak no. Mangan. Apa Pak? Nomor loro apa Jawa? Nomor loro. Mangan nomor loro. Mangan ora enak. Meja kursi kerokotono. Ih, bagus. Nomor loro meja kursi, oke? Ngono cah Aku kendel. pulpene lho, aku ngene pulpene lho. Tak tulise meja kursi tak kon ngedol. Sembarang ora mau jebone. Ora. Terus karepmu? Alah, biasa. Jangan sentuh diriku. I can stop loving you. No, smoking. Why do you love me? Apa? Bisa mulai Inggris karo Inggris ae. Yes. Toilet bus welcome. Tambah ora. Aku ra sing penting ana Inggris e. Iya. Ora ngerti ya lho, Dek. Bingung, Dek, bingung. Wedi. Perkara toilet bus welcome bingung. Bingung aku iki kalimate apa ora genah. Inggris e, aja wedi, Dek. Putus gak putus Januari ini. Putus Agustus Januari. Ya lali. Januari Agustus. Hari ini harus putus. Lah, hari ini harus putus. Tenan. Ya aja lah tenanan. Iya to, jeneng keplilang ngono modele. Wah, rupamu kaya King Kong, Pak. Loh, karuane umpamane sampean ngejak putus, Mas. Aku wis dinteni Mbah Tokeong. Nah. Kuwi termasuk PL. Apa PL, Mas? Pacarmu lawas. Pengkhianat tok ya. Ya, Tokeong. Ya lo disantet Tokeong susu. Ya, krek Tokeong. Rapopo. Sing nom-nom iki akeh. Nom-nom iki delon timik-timik kaya ngene. Terus mau kadange Jangan kaya takut ngono kita sebagai laki-laki. Oke. Alah. modelmu dadi wong lanang ki lek wis roh enek sing ngayu luwih ayu kaya ngono, he? Roh sing rada enom kaya ngono iki. Alah. Ya ngene lho. Sik ning omahe sik. Jojo. Ngejak putus goblok. Waneni rapopo. Silakan kamu putus. Kembalikan aku ke rumah ortuku. Iya. Ortu ya, Pak? Orang tua goblok. Iya. Wes pokoknya kembalikan aku ke rumah mertuaku. Orang tuaku. Hei, ora pancet ini Pak Kada. Aku kan wong tuaku ora di omah. Tapi sombong nih kono ben minder. Balen aku ning wong tuaku. Tenan, Mas. Oke. Tenan. Siap. Lah ngono aku tak minggat. Ojo. Aja dek marahi bocah ngendel-ngendel nih ngono iki. Merunji ya. Merunci kok. Aja barne ae. Silakan. Madhep Ora mak gondoli. Madhep rene. Kelakuane percil kaya asu. Lah iya to, Mas kok kaya ngono ki piye to, Mas? Aku karo wong dadi wong lanang ki kok kaya ngono ki kaya piye to, ngono Mas? jajal bayang. Aku ya sebagai wong lanang ra kuat bayang. Lah iya lho kok kaya ngono Nanti ki kaya piye ngono to? sabar ae. Krek. Kancane kon rene kok ditikung. Sapa sing niku? Lah kowe mau tak kandhani lho kowe karo wong lanange aja kaya ngono, ora apik ngono kuwi. Ora apik dadi sone lho benter kok kene. Saya kancane ra kupingmu sing basah kupingmu iki lho urusana sik tak rere wonge ben manut. Iya, ora ben kelakuane percil kaya asu kok tenan. Ya iya wong lanang terus kelakuane kaya ngono ora ya gelem. Lah iya aku lho dadi wong wedok ya gelem. Ini enek ngomong kelakuannya percil kaya asu barang. Sapa to? Sane lho masa kene karo kene beda pratone. Sing ngomong sapa percil kalau dulure Pak Su ngono lho. Asu. Masa ora kertu, masa timbangannya malah berantakan rumah tanggaku. Bas. Bojoku. Oh, iki bojomu ta? masa Ambek dikenalne aku. sampean kenal iki to, Mbak? Mboten. Nah, Sombong areke berarti sombong. mek seneng Umuk kowe iki wong umuk. sebelah tangan kuwi jenenge. Berita apa sebelah tangan kaya sing dongone Wardi ya Wardia. Heeh. Mbe combe. Kowe iki melok bakul akeh ngono lho. Ngapa tuh aku? Iki lho apik delima langsung ki apik ngono lho. Krek tenan kok. Ora kuwi lho ngaku dhewe ora apa-apane kowe. Iki kenal karo iki. Mboten, Mas. Lho, ora anu lho. Ya kono. Masa ora kenal karo Kancil? Hancur wis mati. Complong. Kok complong. Karo mas aku. Aku tak nembang karo iki bos ora usah karo kae. Oh, no. Lah wi apamu? Wi apamu? Mana-mana lho saya. Lah kemang wis demok-demok kae kok mau rangkul-rangkul ngene biasane ya mau pangku-pangku. Nah, kudune ngene, adil-adilan nek wis ndemok Anin, berarti bojomu didemok Yudo. Aku. Ngomong langsung aku. Wong demok ora kelong lho Ya kowe. paling ora ben impas to Mas wong Ben sampean ki impas. demoki wong
Wong wedok liya kok kene ayo rene. Iki yo ngetek. Alah. Loh, adil. Adil apa, Mas, nggih? Bojomu tas ngomong impres. Kamu enggak bojo ra kulaane lho, Dik. Kulane lek ajur mumur ya bosokno kancane. Ora apa-apa, sapi. Kowe iki ra seneng sing ngene seneng ngono. Oh. Halo. Mangsamu mau. Ning sejatine niki nggih bojo kula, Mas Budi, Mas Yuda. Wong rupane ya kaya Nggih, kaya boton tah nggih. Kok kaya bot entah. Wis kene ae aku gak wis kene ae. Ana apa? Ngulone kancane kok boton. Sapa to sing Awakmu ngomong? mo. Ora. Ya apa? Pak Sumani mutah-mutah. Oh iya. Ya Pak. Kupinge presiden iki pancen Sulaya. Selalu iki Sulaya. Kupingmu iki Sulaya. Jadi kupingku apa sone sing apik? Kupingmu. Kupingmu iki. Bener. Mbak Mega sama Waya.